Kakang Roto, Kadiparang Kakang. Kayangan Suralaya ra iki, ayem-ayem mawon to Kakang. Ta iki, pangestri Muradi Pramedi Balegur rusak. Lamunipun menjenengan jengkar menika sedaya manggih widodo. Lho. Sinten ingkang mantun dados kraman? Lho. Dados kraman dos pundi? Manggih widodo. Widodo sampun kecepeng ngoten. Widodo menika wilujeng ning Sambikala. Mekaten Kakang Rata. Inggih. Widodari mboten wonten ingkang meteng. Mboten. Lah iki kok sajake kok kaya beda ya di guru kok omongane kaya Kakang Semar iki jane sapa? Oh iki dewa kok ora wasis. Oh iki dewa kok ora waskita paningalmu. Hm? Nek kowe waskita mestine ngerti iki sapa? Kakang Semar. Kakang Ismanto, Ismoyo. Kakang Ismoyo, aja dibelakake Kakang. Ampun dipun belakaken. Mangke mindak mboten prayoga kedadosanipun Kakang. Sampun kanjengipun. Kakang Rada, punapi iki? Wiwit dinten menika dipun kempalaken sangganing para dewa, para dewi, para jawata, para jawati. Para widodara, widodari, para. Nggih. Maringipun wonten rapat ageng-agengan. Lah kok panjenengan saged paring panandikan? Pokokipun kayangan badhe kedatengan titah pujanggara. Ingkang badhe damel ribet kayangan Suralaya. Ah, menika menika kok ngendika kok ngawur lho, ra menika saestu, Kakang. Menika Kakang titahipun. Lho, menika kok Adi Pramesti Bathara Guru? Mongko kanthi badang sukma kados mekaten Kakang Rada kasinggihan. Diwang sukmana madin luwih. Ana sasmintaning sun jagat wasesaning Ubatara, paman paman Plasa Jenar. Kaprayogakno anggen jeneng andika lenggah badaning Datruya Negari Ngastina, paman Pati Harya Sengkuni. Kawula monggih anak Prabu. Sampun mboten kirang prayogi biswanipun ing abdi ing kepatihan. Namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhapapada paduka anak Prabu Ngastina nggir. Kula tampi dawuh sami-sami. Mboten langkung kasekep cakno anggen jengandika lenggah. Kawula nuwun nggih anak Prabu sampun mboten kirang prayogi bapa Prabu Durna. Kasih cakno anggenipun lenggah wonten ing Datruya Negari Ngastina, Bapa Prabu Durna ing Sukalima. Ah, astaga kuswala sira bertapa swalu gembel, sumarante sumarante hawela, hawela. Lha nuni nggih, Ken. Sampun mboten kirang blage wiswanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa ngersa. Kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina, Ken, anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi karya bombong raosi manah. Mboten langkung kasekep cakno anggen jengandika lenggah Bapa Prabu Durna. Kula naknan, kula naknan. Sampun mboten kirang mriyogi biswanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Karaharjan rawuh wonten Datruya Negari Ngastina. Koko Prabu Basukarna. Kawula nuwun, Yai. Tansah pinangani kawidadan niring Sambikala sawanipun ing Raka ing Awangga. Tebih saking Rubeda. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kadang kula ing Ngastina. Kakang Prabu Karna kula tampi karya bombong raos ing manah. Mboten langkung kasekep cakno anggen jengandika lenggah. Kawula nuwun muni nggih sampun mboten kirang prayogi. Piswanipun ing Raka ing Awangga, Yai Prabu Kadang kula. Apa dene sira Dimas Surtayu? Prayogakno muni sadhi ngadhep ngarsanipun Kakang lan tatanan para wadyabala sartaning para Kadang Kurawa. Ingkang padha gantung sibo. Jeneng manira diambabarake wigatining pasewakan. Lho iki diwaji. Sampun mboten kirang lagi piswanipun ngabdi tuwin ingkang rayipun Surtayu. Lan menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina. Kadangipun Kakang Yai Surtayu iya. Wangsul dhateng sanipun paman Plasa Jenar Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten samangke kula wantun hambuyungi dhateng rawuh jengandika wonten madyaning Datulaya. Jernyatanipun menika sanes dinten pasewakan.
Iwo dene kula ngempalaken sanggaring para sepuh wonten madyaning Datuloyo paman sadherekipun ingkang putra Mbah Baraken wigatining pasewakan mboten lega raos manah kula menawi dereng wonten yosing pangandika saking para sepuh kebareng hangu berno sih samudra pangaksami dating ingkang putra ing Ngastina paman kula sojenar nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada prakteng delahan inggih namung paduka pengayoman kula sampun paring pangandikan ing kados mekaten nggih estunipun ing bapa menika ngrumaosi bilih pejagesang kula menika nderek dhateng paduka anak prabu mila sampun ngantos kanthi balaning wanci rina nadyaning wanci ratri ing bapa mboten badhe suwala tansah mastuti dhateng dhawuh paduka anak prabu Ngastina mlenging saking menika nggih daya-daya ingkang bapa cemadung dhawuh menggah kados pundi dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang bene kelaradat ingkang sampun menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna ingkang abdi ngepati anedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak prabu Ngastina semanten ugi ingkang bapa ing suka lima nggih ngantos kadi kula jangkah-jangkah daya-daya prakteng kula jeng Ngastina mboten wonten ing kegumana napa sik salebet manahipun ing bapa ing suka lima kejawi namung enggal kula tampi timbalanipun paduka anak prabu Ngastina mila gandheng ing bapa sampun kemarang sowan wonten ing madyaning Datuloyo mboten wonten ingkang kula antu-antu kejawi namung dawuh timbalan paduka anak prabu Ngastina nggih kula aturi Mbah Barana ingkang sejati dhateng ing bapa ing suka lima yayi senajan ingkang roking monggo semanten ugi najan kadhawuhan mlampah ingkang tebih tuwin beto barang ngawrat bebasan minggah gunung medun jurang kula mboten badhe silak waton sak mangke wonten dawuh saking paduka Yayi Prabu keparang Mbah Barana ingkang sejati kula nedya ngangrungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana Paman Arya wonten timbalan bawa duno wonten timbalan nggih bagian dadosna ing kawiningan namung sadèrèngipun kepareng anglubirna samudra pangaksami dhateng ing putra Ngastina dene kula wantun sumarana anggurumiyini dhateng pawenangipun para sepuh saha kula boten tetarosan sanggyaning para sepuh bilih dinten samangke kula nampi pasuwitanipun brahmana enggal ingkang samangke sampun mapan wonten negari Ngastina inggih mereka pun bapa penembahan manik maninten nyatanipun sareng kula tampi pengendalipun bapa penembahan manik maninten saestu sak mangke badhe damel saya kiyat dhateng kegiatanipun para sata Kurawa saya mimbui kasantosanipun negari Ngastina mila awon menapa menawi kula tumundihan nampi dhateng pasuwatinipun bapa penembahan manik maninten ingkang sak mangke sampun lair batis nedhi ambebantu dhateng pun para sata Kurawa nggir nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madyapada prakteng delahan menapa ing paduka dawuhaken ingkang bapa mboten nedya swara malah kepasang yogya katuju ing ngenu dene paduka anak prabu sampun kemarang anampi pasuwitanipun bapa penembahan manik maninten ing mekaten saya amimbui kekiyatanipun para Kurawa saya amimbui kasantosanipun para Kurawa langkung-langkung menawi sang pinandita menika nggadahi kawruh duwe ngelmu ingkang migunani tumraping para sata Kurawa awon menapa menawi tumunten sak mangke para sata Kurawa dipun keparengaken recep ngelmunipun sang pinandita menika nggih lagar kaleresan mekaten paman Hari Sengkuni namung mungkin bapa Durna kula kinten petanganipun sanes benten kalian bapa paman Harya Sengkuni bapa neban kula aturi paring dawuh kula nuwun sewu nggih nadyan ingkang bapa ing suka lima mboten nami arep barbah gedhang dhateng aturipun Adipati Harya Sengkuni menika babar pisan mboten nama kula ugi mathuk kula ugi sarujuk menawi paduka anak prabu tumunten anampi dhateng pisuwanipun sang tapa begawan manik maninten nyatanipun nadyan ingkang bapa menika klebet gurunipun para Kurawa ewadene dumugi sak mangke paribasanipun sampun dipun telasaken ngelmunipun ing bapa ing suka lima mila gandheng sak mangke negari Ngastina menika wonten satunggiling brahmana anyar katon ingkang sak mangke sampun tinampi pasuwitanipun dening paduka anak prabu Ngastina oh kula
kinten cocok nopo dados aturipun Adipati Harya Sengkuni. Bilih mbok menawi wonten ngelmu, ngelmu ingkang migunani tumrapipun. Saking sang penemban manik maninten ingkang badhe kapan yang kedhateng Soto Kurawa. Sami kemawon ngenteng-ngentengi dhateng pedhamelan kula, nggih. Bapa Durna matur suwun. Dene patuko saged nampi dhateng kawontenanipun bapa penemban manik maninten. Ing mekaten gandeng sanggane para sepuh sampun saged anambi. Anda dosakan suko marwoto sutor alsing manaipun ingkang putra ing Ngastina. Ewadine sak mangke wonten bab setunggal malih ingkang badhe kula aturaken dhateng sangganing para sepuh. Menapa nggih? Kula nuwun maning hadhawuh nggih. Lanjang bab menapa malih ing badhe paduka ngendikaken dhateng sangganing para sepuh. Mboten sanes dinten ingkang kepengker. Mbok menawi sampun ngancik sabtu hari kelenggane nggo dinten sak mangke. Kulo mereka nampi nawolo, wonten nawolo mereka sarang kulo suroso, tulising nawolo, mboten pangling ada piambak, wonten napa astani pun anak kulo yang terpsilo geni pun wisang geni, wisang geni atur nawolo datang batu ke anak prabu kasih gan mengaten, surasani pun nawolo menopong ger, wisang geni badi nyubun negari Ngastina, wisang geni badi anjabel negari Ngastina. Upamiyo kulo maringaken sak petaipun negari Ngastina dipun suwun dening pun wisang geni ewa dini kulo wel nadyan amung sak sigar semongko wisang geni badi nampi dateng negari Ngastina menika kulo wau nanging wonten madyaning nawala dipun serat menawi kulo owel sarto hanggrundel badyang ngelilaaken negari Ngastina wisang geni matur wonten madyaning nawala negari Ngastina badhe dipun rebat saruna peperangan bawahan paman Prisa piyambak wisanggene mriku nadyan lari wingi sonten ewadene piyambakipun mriku babaran kayuwangan sinten ingkang saged ngasoraken dhateng pun wisanggene bocah nunggal kewarisan mongko ya wasis waskita Ngesti kadunungan Aji Jaya Kawijayan bebasan sekti kalintang jayaning merak. Upami wisanggene mriku mangke wantun hanjabel negari Ngastina kula kinten boten ngantos telung kedheping paningal bebasan boten ngantos sak siliring bawang sak umuring jagung sak uruping damar Ngastina mesti wangsul dhateng pangwaosipun wisanggene menawi kula mekaten lampahan lajeng Duryudana sak kurawanipun badhe mapan wonten ing pundi paman kula aturi paring kepadhang dhateng lampahan menika paman Harya Sengkuni. Aduh, nyawa-nyawa jimat ku longgir. Menawi anggen paduka ngendikaken menika kala wau sanes wisanggeni upaminipun peranganipun para putra sanesipun kula kinten Kurawa saged andadaki dhateng menoping dados pamutaipun lancur Pandhawa nanging kula matur sanes wisanggeni namung kula nuwun sewu nggih. Nuwun sewu, wisanggeni menika nadyan lare wingi sonten. Nanging sampun kondang kaluka wisanggene menika ndugal kewarisan mongko ugi kasunggan kasekten ingkang ngungkuli sabarakanipun langkung-langkung sedaya sampe cariyos bilih wisanggene menika ugi tresnanan dening Sang Asih Prana menika dados kelangenanipun Sang Marahardika ingkang menapa inggih badhe kelampan negari Ngastina menika mangke badhe wangsul dhateng pawaosipun wisanggene. Lho iya nuwun pangapunten nggih. Menika ketingalipun perkawis ingkang enteng nanging kula nuwun sewu sampun ngantos dipun anggep enteng saged ugi menawi paduka nganggep perkawis menika perkawis ingkang sepele inggih dinten sak mangke menika negari Ngastina badhe wangsul dhateng pawaosipun para Pandhawa lantaran putra paduka ing Dresila genipun wisanggeni nggih Jagadewa Bathara lajeng kula kedah kados pundi paman Kakang Durna pripun Dewate sampeyan muga-muga iso nengahi perkara niki pripun carane wisanggeni aja nganti nesu lan aja nganti gepuk perang negara ing Ngastina. Oh menika gampang menika gampil menawi para soto kula wajrih kan putu kula pun wisanggeni klebet anak Prabu Duryudana ugi mutawatiraken dhateng kasantosanipun wayah kula pun wisanggeni caranipun namung gampil Dewate caranipun kados pundi Kakang Durna carane pun paduka anak prabu maring akan negara Ngastina menika dhateng pun wisanggeni pun niku rampung. Gusti ta.
kok kepenak banget sampai ini paring pangandikan. Lah kok tadi negara Ngastina diwenehke Wisanggeni. Sampeyan mau ngendikan apa? Kerampunganipun perkawis menika pripun? Kerampungane nggih kaya ngoten niku nek tumrap kula. Nek nganti Ngastina dikukup Wisanggeni terus kula nuwun sewu. Anak Prabu Duryudana sakurawanipun manggen wonten ing pundi? Kula nuwun sewu lho Dipati, Kurawa menika mboten sekedhik. Kurawa menika 100. Tur Kurawa menika kasunan Debya Sura Sekti Kalintang awit nampi ngelmu-ngelmu saking kula. Menawi anak Prabu Duryudana kersa nilar negari Ngastina tumunten bedah negara Bontok Ratu Mboyong Putri mereka mboten badhe kangelan bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring nanging kula nuwun sewu menawi paduka badhe ngekahi negari Ngastina mongko sing njaluk negara menika Wisanggeni. Kula nuwun sewu nggih kula piyambak kemawon kula nuwun sewu nadyan kula menika sampun sepuh kula menika sampun madhep brahmana tarta kula menika gurune wong perang gurune wong duweni ngelmu guna kasantikan. Nek krungu jeneng Wisanggeni menika nuwun sewu kita kula mrindi lho nggih. Kita kula mrindi. Mergi bocah menika kula nuwun sewu saged sinebat menika wiji sejati tekesipun tukulipun wonten ing jagat menika pancen nalika semanten kababar wonten ing kayuwangan. Wisanggeni lahiripun sampun ketula-tula. Ajeng diobong dening para dewa. Ewadene nalika Wisanggeni manjing telengin kalah candra dimuka. Menika mboten kobong, kawah menika tumuli asrep awit kenging dayaning Sang Asih Prana ya Sang Hyang Bathara Wenang. Ingkang mitulungi dhateng pun Wisanggeni. Wekasan Wisanggeni lajeng katampi minangka dados pelangenanipun Sang Hyang Bathara Wenang. Lah wonten mriki menika nggih, wonten mriki ing bebayani. Nuwun sewu. Apa kira-kira Kurawa ora iso ngalahke Wisanggeni? Pun totoan mawon. Mboten sakakean gunung sing tanpa guna. Nek pancen Kurawa iso ngalahke Wisanggeni saka 5 sak wewengkone mangpek. Ning nek Wisanggeni menika mengke menang karo para sata Kurawa, plasa jenar sak wewengkone kula pek Dipati. Kok nganti tekan semono sampean ning ajak totoan kali kula. Lho, nyatane pun bola-bali kula niku mbukteke. Kurawa niku nuwun sewu sing didelke apa kula tak takon. Kurawa niku sing didelke sapa? Dursasana apa? Nika lemu pancen gagah ning Glombyor. Nggih. Orang duwe kekuatan apa-apa, kluntrak kluntruk. Nggih. Sing ajeng man, sing ajeng dikundulke sapa kula tak takon. Kurawa niku mboten wonten sing didelke. Kurawa ki aja kok gelut karo Wisanggeni, karo Petra wae kalah kok. Jobi, ajeng musuh Wisanggeni. Mongko Wisanggeni niku nuwun sewu lho, kula mboten meden-medeni. Wisanggeni niku tok pundi-pundi papan mboten tau pisah karo kakangne. Kakangne Wisanggeni Antasena. Lah niku. Nek nganti Wisanggeni menika mengke sowan datar garing Sina. Karo Antasena pun Dipati pun pan sampean mang matur anak Prabu Duryudana kon golek kontrakan liyane negara Ngastina. Nggih. Nyemlangi, nyemlangi. Nek nganti mengke Wisanggeni sing dadi juru wicara Antasena sing tumandang karya, menika saya nyemlangi. Loro-lorone pancen dugal warisan. Loro-lorone pancen niku mujudake satriya sejati jatining satriya nadang ora duwe tata krama, ora duwe gaungguh, ora duwe nuwun sewu. Tata susila dateng sak kepadanipun ning pancen wong loro niku tinresnanan dening para dewa, tinresnanan dening para jawata. Mboten bubutuna inggih, Dek. Dados srana ingkang langkung mrayogi panjenengan maringaken negari Ngastina menawi para Kurawa tasih kepengin wetah 100. Menika negari Ngastina kaparingaken dhateng pun Wisanggeni. Dumunten kula bedah negari, pindah negari. Bondo Ratu Mboyong Putri. Sampun ngantos panjenengan ngekai negari Ngastina. Menawi paduka anak Prabu wonten ngekai negari Ngastina dhateng pun Wisanggeni, menawi ngantos Wisanggeni menika mangke lajeng murka, murina. Tegesipun badhyang nyuwun negari Ngastina menika kanthi sarana peperangan. Kula nuwun sewu lho, nggih. Bebasan kula kinten kados babatan pacing pecahipun para punggawa para prajurit negari Ngastina. Menawi mantun mengsah Wisanggeni kan wayah kula pun Antasena. Pripun paman? Inggih, kula nggih mboten isa matur nggih. Kedah kados pundi nyatanipun Kakang Durna sampun paring dawuh mekaten. Cobi to, napa sing ngendikake Kakang Durna menika kepara saestu? Kurawa menika mboten wonten ingkang dipun delaken. Kartamarma menika nek perang nomor 1 ning blas ora tau menang. Mesti kalah. Swatama menika ya anak Pendhita Durna ning nuwun sewu ya kalahan. Dursasana niku nek kon perang malah guyon, malah gujek. Mereka Dursasana.
janjanipun mboten wonten ingkang dipun delaken cobi to. Menawi ngantos mangke dipun obrak abrik kanipun wisanggeni, menawi ngantos paduka kecalan kadang wonten setunggal kali Kurawa ingkang pecah mergi pengamukipun wisanggeni, menapa mboten ngeman nggih? Menapa mboten ngeman? Kula nuwun sewu. Babakan perkawis menika werit lan lungsip menawi dipun petang tuwin dipun gelar menapa dene dipun gulung nggih Gagang Prabu Karno. Wonten dawuh yai. Rawuh paduka mboten paring pangandikan. Kula nuwun sewu. Menawi kula katandhingan wisanggeni menika bebasanipun timun mungsuh duren. Turta namung badhe dipun cecedha badhe dipun cacat dening para kawula sanegaring Gustina ing ngatasipun. Kula menika ibaratipun tiyang sepuhipun wisanggeni. Kula menika wong tuane Antasena. Menapa nggih badhe kasembadan, menapa nggih badhe kelampahan kula menika mengsah kaliyan anak kula piyambak. Ya ta yen mengko Basukarna menika menang, yen to nganti kalah. Menapa mboten nami kula menika ambabar Sasra Wirak. Saking kepanggih paduka negari Gustina menika dipun menapaaken. Kula nuwun sewu. Menawi perkawis menika kula mboten badhe tumut-tumut. Umpami ingkang nyuwun negari Gustina menika para Pandhawa babar pisan kemawon. Kula ingkang sagah minangka senopati. Nanging gandheng ingkang nyuwun negari menika para putra-putra Pandhawa. Menika anak-anak kula piyambak. Kados pun jangkep kula badhe tumandang karya. Upami kula menika mangsakaken wisanggeni. Tertentu mboten lahir batin. Anggen kula mepakaken Aji Jaya Kawijayan. Japa mantra. Ingkang badhe kula tamakaken dhateng pun anak kula wisanggeni. Nggih. Bodhono. Menen dawuh, Ger. Dos pundi? Mangga ta, kados kontrakan sanes kemawon. Kula sanjane nggih pun jleh teng Suka Lima niku. Pemandangane ming ngono-ngono wae. Ora ana bab sing iso nyenengake. Nggih. Ngoten nggih, Kakang. Nggih. Nek nek wani nerjang, ha iki mangga, mangga mawon. Kula tri nyobi nggih, menawi boten dados. Kula tri nyobi. Nek padukan boten pitados kan tri men Begawan Durna. Mrene kaduka menika ngekai negari Gustina. Menika mangke kula wastani kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Badhe kathah ing sami pecah blasah wonten negari Gustina. Nggih. Anak Prabu, wonten dawuh apa menembar? Katone pirembugan iki kok ora ana kerampungane. Apa to dikeparengake aku tak munjuk atur. Nggih, kula semanggaken. Negara Gustina ora wajib mbok paringake marang wisanggeni. Ora ana alame. Ing ngatasé negara kok dijaluk mongko sing njaluk mung nom-noman kang aran Wisanggeni teko geger madaning Datulaya persasatku ya beter sewu nembo pategalan akeh wong padha matur yen to ora padha wani lawan Wisanggeni saiki ngene nggih wajibe negara kuwi ana bebasan sedumuk bathuk senyari bumi nadana mung sedumuk jembaring bathuk nadana mung sak nyari jembaring bumi negara Ngastina kudu tok kuwi yen sira anak Prabu ora kepareng kuwi marang negara Ngastina kuwandaning manik maninten najan remuk kasawurna putum mbok bandemno aku lila mati kanggo jejeg adeg kanalindraning nata ing Gustina anakku Duryudana nggih. Rembagan meniko boten pangling sowanipun Wisanggeni lara sengenganipun Bapa Durna jebul nganti kadangipun sepuh anak kula Antasena kangge monggo kloso bantal digulungi kersanipun leres ngendikanipun Kakang Durna menika jebul Wisanggeni malah sowan kalian Antasena nggih menika saya kiyat saya santosa nggir kedah ngatos-atos Bodhono. Wonten dawuh, Ger.
Bisanten sampun sowan. Lole kendas waro gimbal manyar-manyar duning jungkul wana dadi salah dadi wana. Sanipun ngedang atos-atos nggih rangen paduka maring pangandikan mriki. Kula nuwun sewu wis sanggeni menika sajaipun sampun gimbal. Perkawis sarta sampun nyametaken atur ing badhe kakaturaken dhateng paduka anak Prabu Ngastina. Bodono kasinggihan mekaten kasiki cak kula gaipun mlebet tindang wis sanggeni. Oh nggih, nggih kula semanggaken. Anak lanang Adindito. Bocah mursid iso mikul dhewe mendhem jero karo wong tuwa. Wis sanggeni. Bodoro Arjo Saprapta mungkir cah bagus. Antuk pamujine. Siwa Ngastina slamet tekan aku ngaturke bendiku katur ya wa. Yo tak tampa. Pangestune iwakmu tampan ana. Tak gegem dadiake jimat. Antasena Bodoro Arjo Saprapta mungkir cah bagus. Slamet pangestune Pakdi. Aku ngaturke bendiku katur ya Pakdi. Yo tak tampa pangestune iwakmu Ngastina tampan ana. Tak gegem dadiake jimat. Wayah Mas Katuran Karaharjan. Simbah Pateh slamet tekan aku bektiku katur ya Mbah. Inggih kula tampi. Angger Antasena wilujeng nger. Pangestune Mbah Kakung. Slamet tekan aku ngaturke bektiku katur ya Mbah Pateh. Inggih kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecakaken nggih nger. Yo. Eyang Pateh kaya wis ora kurang prayoga. Yo Simbah Pateh kaya wis ora kurang kepenak. Oh putuku nger cah bagus. Putuku canjlo nek pisanggeni. Kowe padha kandirharjo sak praptamu, Nger. Simbah Durna slamet teng aku, Mbah. Aku ngaturke bektiku katur ya, Mbah. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Pangestune mbahmu tampan ana ya pisanggeni. Iya, tak gegem dadiake jimat. Praptamu mesti bakal nanjeke nawala ing wis aturake marang anak Prabu Duryudana. Pancen bener mengkono, Mbah. Oh iya syukur, syukur. Syukur wis kono durus sing apik-apik wae. Aja nganti dadi perkara ya wis sanggeni. Ya nek upama mengko Ngastina ora diparingake mesti tak dadekke perkara. Oh ya wis sakaremu, sakaremu. Sapenakmu, sapenakmu. Antasena kowe slamet. Pangestune Simbah slamet tekan aku. Aku ngaturke bengi katur ya, Mbak. Tak tampa pangestune wong tuwa tampan ana Antasena, tak gegem dadekake jimat. Wis sanggeni padha rarjo. Si wong awangga slamet tekan aku, aku ngaturke bengi katur ya, wo. Iya tak tampa cah bagus pangestuku tampan ana ndak gegem dadiake jimat Antasena padha slamet Pakdhe Karna slamet tekan aku Pakdhe aku ngaturke bengi katur ya Pakdhe iya tak tampa pangestune awakmu ngawangga tampan ana ndak gegem dadiake jimat bisa geni ana apa wa ana wigati apa dene sira sowan monggo tanpa tinimbalan lho lha kok dadi Siwa Ngastina tambuh perkara iki. Aku tak takon karo Siwa Ngastina, apa wis nampa nawala ingkang daturake marang Siwa? Yo, wis tak tampa. Tah, tegese wis ana tulisan ingkang dak tulis ana ing jroning nawala. Yen to pitung dina sakwise aku ngaturake nawala, yen to ora ana keterangan saka Siwa Ngastina, tumuli aku sowan ana negara Ngastina. Tah mongko iki tak anteni nganti pitung dina, kok ora ana pengendika sarta keterangan saka Siwa Prabu Ngastina. Mula tumuli aku sowan ana negara Ngastina kang wigati nanjihake lawan Allah sing tak aturake marang Siwa Ngastina. Aku nyuwun dawuh. Ngastina mbok paringake apa ora? Nek mbok paringake najan mung separo aku wis nampa. Ning yen separo wae tak jaluk ora entuk, ya aja takon dosa. Aku nek mung ngruh Senopati, Senopati Ngastina iki aku ora wedi. Wis ngono wae. Kapan tempu ing perang? Pemancine jam pira tak kon toto-toto wadyabala sing ampuh-ampuh aku mah nek ming cilik-cilikan aku ya tak nyametake wadyabala sing ampuh-ampuh sing dipandhegani karo Kapten Antasena ya kene to Kang heeh wis ngono wae rasaku ki ana omong wis terus to the point apa kuwi aku ya radong aku ya ming sok nirokke wong-wong kuwi apa perlune wae nek Siwa Ngastina maringake matur nuwun nek ora terus kono dingi wae senopatine sapa sing arep didapuk tutukane neng kene sisan lho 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 aja neng kene neng alun-alun oh iya neng alun-alun wis ngono wae Gusti aku tak takut karo kowe kuwi gatine apa teko kowe njaluk negara Ngastina lho mung bakal tak aturake marang pepunden Pandhawa kena ngopo wujude negara Ngastina wo aku ki
ngurmasani dadi anak sing ora ngerti tata krama. Aku ngurmasani dadi anak sing ora ngerti unggah-ungguh. Mongko jarening piring sepuh padha nyebutake swarganing wong tuwa ki enton nyumurupi anake kuwi kebak tata krama, kebak unggah-ungguh, kebak tata susila. Lan tansah junjung marang derajating wong tuwa. Kuwi nuwun sewu, najan wong tuane isih urip ning wis kaya mapan ning kaswargan. Ning ngarepa duwe anak sugih blegedu iso munjung ingkung gajah saben dina nyang wong tuwa. Nek pokal gawene merosal bedugal, watake angkara budine candala, kuwi arepa wong tuwa isih urip kaya dibleseke ning neraka jahanam. Mula gandeng aku kuwi ora iso ngaturake tata krama, ora iso ngaturake unggah-ungguh, ora iso basa, ora iso ndodhok kaya anak-anak Pandhawa liyane. Carane aku ngaturke bekti kelawan wong tuwa ya cara kaya ngene iki. Ngaturake pisungsung negara Ngastina, gajeke cerita sing tak tampa, Ngastina kuwi darbeke kepundhenku Pandhawa. Ning merga saka pokal gawene nuwun sewu Simbah Patih Sengkuni. Ing nalika semana benthik-benthike Pandhawa karo Kurawa, wekasan Pandhawa lunga saka negara Ngastina, Ngastina dilintir keprabone dening Siwa Ngastina. Ngono ta critane? Bawan wonten dawuh. Kota dos wisang geling ngertos cahyosipun. Dek, sapa ta sing nyebar-nyebar iki. Lah kok dadi bayi wingi sore kok ya ngerti lelakon. Aku mung diceritani para sepuh. Lho sing akeh crita karo aku ya kuwi para ponakawan, kakekne Semar, Nala Gareng Petruk lan Bagong. Ing pendak-pendak aku sowan ngene karang kadempel, mesti dijak jagongan karo ponakawan diceritani babakan negara Ngastina. Nek sejatine sing duwe kuwi nuwun sewu ora kleru enten sing kagungan kuwi Eyang Pandhu. Ya mung nalika semana Eyang Pandhu durung tutuk gone ngasta bawal perintah negara Ngastina tumuli dibanjut dening para Jawata merga Eyang Pandhu duwe utang kelawan para dewa. Wekasan Ngastina dititipke dening Eyang Destarata. Ning mangune Eyang Destarata kuwi ibarate ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Terus negara diwenehke marang anake ya kuwi Siwa Duryudana. Mongko nalika semana Eyang Pandhu wis weling yen to Pandhawa wis dewasa supaya kon balekke marang para Pandhawa. Ning ora, Pandhawa disingkir-singkirke saka negara Ngastina supaya aja nganti ngukup negara Ngastina. Lah, sapa to sing nyingkir-nyingkirke para Pandhawa? Jarene sing padha crita ya kuwi Patih Ngastina sing biyen jenenge Suman. Suman ki jane saiki nang ndi to, Wo? Kula. Oh, Simbah Patih to? Nggih. Mula dara. Ah, critane ngono kuwi mula gandeng negara iki darbeke pepundhen Pandhawa tak suwun. Tak suwun. Siwa Ngastina kudu ngikhlasake. Yen Siwa Ngastina kepengin mukti ya golek negara dhewe Bebodra. Aja gampang sumendhe marang panguasaning wong tuwa. Aja gampang ngenteni karo warisaning wong tuwa. Nek kepengin niat dadi Nalendra, sing pancen Nalendra sing berbudi Bawalaksana tur kuncara anjayeng Bawana kuwi nek cara aku ya dadi ratu ani mbedah negara Mboyong Putri Bondo Ratu kuwi lagi wong lanang tenan. Lah nek ming nampa tinggalane wong tuwae nek cara aku nggo abrak apa? Lungguh ora gleleng nyandang apik ora gleleng duwe tumpakan ya ora gleleng nek ming ngenteni nggone wong tuwa. Nek iso ki Bebodra dhewe, nek iso ki mbedah negara, nek cara aku ngono. Ya Kakang Ngantosina ya. Heeh, ini bener. Kok kaya ngragap ngantuk ya aku. Aja ngantuk Kakang, iki nyambut gawe. Lah iya. Gaweanku lak mengku jotosan to. Lah iya, aku nek krungu rembugan suwe-suwe ngene iki mataku iki ra kuat. Mbok wis ket apa perlune jekat-jeket entuk ora Pak Di, nek ra entuk tak aturi jaga jagang sing jelu beteng sing kandel. Saiki jam piro? Jam 10 esuk. Jam 12 gepuk perang negara Ngastina. Ngono iki rampung. Antasena. Iya. Yeah. Mbok sareh to nggih ra bagus putuku cah bagus sareh yo. Nolak to karo mbahmu saka lima. Mbahmu ki wong sabar, wong ikhlas, wong tawakal. Aja sok kesusu, aja sok nuruti karo bramancane kakung kaduk kepanasan. Kuwi ora prayoga ya Antasena. Yo. Tak sabar nek ora iso sabar. Mbul iki engko wis gage wo. Paringo pangandikan. Paman dos pundi? Nuwun sewu nggih kula sampun gembrobyos. Kula sampun mboten saged matur sampun ngantos dangu kaliyan kula. Wisanggeni menawi sampun ngaten menika kok sajaipun mboten saged dipun ndakaken nggih kula sumanggaaken nggih anak Prabu. Wisanggeni
aja kaget aku yang bakal paring mangsulan kelawan kowe. Lulu iki sapa meneh iki? Monggo sak ngertiku Ngestina iki ora ana pendhita sing wujudane kaya ngene. Lah kok iki eneng pendhita kok wujudane kaya ngene kok malah ndangu karo aku apa penemban? Ditepungake wae aku Brahmana anyar ing mapanane negara Ngestina. Peparap begawan Manik Maninten. Dalah. Manik Maninten. Iya, pancen ngono. Kakang Antasena piye? Sajae Ngestina wis murung jago, ora usah wedi tuwekan kene. Ajar mesti dele-dele. Wis rasa wedi tandangi. Mungkin ana apa-apa kowe ya, Kakang Antasena? Wis rasa kuwatir. Apa Manik Maninten? Iki jroning pirembugan anak Prabu Duryudana ora kersa paring dawuh mergo bingung. Bingung kenganglangan penggalih kodeng sutaning penggalih mula perkara iki aku ingkang bakal menehi wangsulan kelawan kowe. Kowe arep menehi wangsulan perkara apa? Perkara negara Ngestina. Lho kok sik? Lah kok dadi kowe melu-melu perkara negara Ngestina? Kowe iki wong jaban rangkah, kowe ora ngerti perkara iki sing kudune ngilo iki kowe. Bener Ngestina kuwi dheweke wong Pandhawa, darpehe wong Pandhawa. Anak Prabu Duryudana ingkang lenggah dampar yen pancen Pandhawa kepengin ngrembug negara Ngestina ya Pandhawa sing tekan kene Pandhawa 5. Ora kok mung cendenge Pandhawa ingkang dlangap-dlangap nyerweteh gunemane kaya betes semu metebo pategalan. Kowe ora duwe hak ngurus negara Ngestina. Kowe ora duwe wewenang ngrembug negara Ngestina. Kosek, kowe aja waton ngawur gawar ngawur. Saiki aku tak takon karo kowe, kok aku nekke aku ora duwe kewajiban ngurus negara Ngestina kuwi kanthi dasar apa coba? Nek kowe durung ngerti tak tuduhke aku ki sapa? Aku ki anake Rama Janaka. Bapak Janaka ki wong tuaku. Bapak Janaka ki panengahing Pandhawa. Tegese aku duwe hak ngurus negara Ngestina mergo aku anake Janaka. Saiki nek diapurmu kuwi tak takon aku. Kowe ki wong endi? Kowe ki wong Ngestina ya udu, kowe ki wong Pandhawa ya dudu. Kowe ki wong jaban rangkah, kowe ki wong delok. Kowe iki ora urun ning paitan nata. Lah kok dadi kowe omonganmu kaya ngono sapenake dhewe? Konjur sapenake kowe bakal larang arep sanggeni anggem apa? Ntar ngapa ora kowe. Oh, wis sanggeni iki cah pinter e padake. Ameng kaya ngono kok diwangsuli kaya ngono ora iso kemecep. Terus ge, terus. Aku ya ora pati cocok nek ana wong liya sing melu rebut. Dadi sirmu piye? Aku manut. Tangane wangi, petengane apa meneh? Lho, kowe nantang karaku, sing tak wedeni omamu. Yen kowe wani nantang karaku ora ning kene papane wong neter kadigdayan. Ayo, eneng jaba ditaker kowe apa aku sing bakal tekaning pati. Walah dalah, Kakang Antasena piye? Wis dadi, Kakang, wis dadi. Wis, ya aku tak metu. Mungsuh sapa? Iki pendhita jenenge Manik Maninten. Ayo, begawan Manik Maninten. Metu jaba kowe mungsuh karo aku. Aja mungsuh karo Wisanggeni. Ora, aku bakal mungsuh Wisanggeni. Kowe iso ngalahke aku, iso adu arep karo Wisanggeni. Iya, ayo metu njaba cokokan bebangal kowe. Iso gembrobyos awakku lho Nggil. Wis anggene duka wonten negari Ngestina kados mekaten. Lho le kene mung diamuk wis anggene entuk pucet kabeh. Ora ana sing padha iso kemecap. Monggo wis anggene menika bayi wingi sore. Oh, ora kaya-kaya Kurawa. Pinisepuh Ngestina ki nek ngrembug mateni Pandhawa kaya yak-yak. Endi Pandhawa sing diracun, endi Pandhawa sing dinaiki supaya tekaning pati. Akhirnya tekaning Wisanggeni kok dek pati nganti ora iso nyumetu dek. Bingung kowe. Nggih Kakang Duno perbawane gedhe tenan. Niku putu kula niku. Lho. Putu sampeyan saka sapa? Lho, Janaka niku sinten? Janaka niku satriya Pandhawa. Janaka niku nganggep kula niku bapak, Werkudara nganggep kula niku bapak. Mulane ana anake Werkudara anake Janaka niku jane pun putu kula. Kekendelane Wisanggeni menika Tesuka 5. Kepinterane Wisanggeni menika tirumbahne Tesuka 5. Ora ana sing turu wong liya. Oh. Apa kekendelane Wisanggeni niku turu bapakne? Mboten. Janaka niku luruh, alus.
Janaka niku nek ngendika alun nika. Nek nek sing branyak, sing nyagal growal-growal tur ya kasinungan ilmu sing pinter niku mbah mbahne. Nggih nggih nggih. Ngoten nggih. Nggih. Kula ya percaya kendele ora umum. Sampeyan ora ngerti jaman nom-noman kula kok Dek Pati. Nom-noman kula niku Raden Kumbayana. Niku sapa sing wani karo Kumbayana? Mboten nonton. Kula niku duwe kegayuhan urip ana ing alam padang niku dadi wong sing digdaya dhewe sak jagat. Oh, ngoten. Nggih, jaman nom-noman kula. Mula sapa-sapa tak tantang, sapa-sapa tak jaglut supaya aja ana wong kang ngungkuli maring kadidane Kumbayana. Lah kok nganti kesasar dadi pendhita. Nasib. Lah nggih. Kodrat pasti menika sampun dipun garisaken dening Kang Maha Kawasa. Dadi ora sah ra iso dadi satriya sing pepengane malah dadi pendhita mergane. Mergane dadak momong satama. Momong satama, momong satama. Kok iso momong satama? Sakdereke niku kula lali critane Dewate. Kok lali? Suwek bukune. Mboten iso kula apalke. Niku ya mergo saka kelakuan sampean. Wong niku mengkari kelakuane. Wong niku nek wani karo wong tuwa, niku nuwun sewu bakale kuwalat. Contone lelakon sampean. Zaman sampean dadi satriya pengpengan dikon dadi ratu kon ganti kalian Prabu Baratwaja sampean ora gelem. Malah sampean ngumanuman bapakne ora gelem dadi ratu. Ratu iki ora kok gegayuhane Begawan Durna utawa Kumbayana. Kelipat lunga tanpa pamit disepatani karo Prabu Baratwaja. Kumbayana kuwi arep nemoni lelakon apa? Nah, mandi sepatane wong tuwa. Sampeyan ora iso nyabrang bengawan terus nganti rabi karo jaran nggih ta. Niku lelakon sampeyan iku mergo sepatane wong tuwa. Sing ngomong sapa? Kula ngoten kok. Sampeyan mbok ora gawe-gawe. Rabi karo jaran niku ora perkara sepatane wong tuwa. Ning gandeng anane ya ming kuwi. Oh. Gek kanane ning dhuwur segara sepi ning ora jamak-jamak. Arep golek kegiatan ya ora ana ya sanane wae. Niku Dek Pati. Nggih, nggih. Pamadaryo. Wonten dawuh Bawadana. Wonten dawuh Kakang Prabu Karna. Wonten timbalan Yai. Kula aturi ngetapaken para sata Kurawa iso ora iso bisa ngene kudu minggat. Yen bisa ngene ora minggat saka negara Ngastina. Menika ateges kula badhe ke jalan negari Ngastina. Inggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Inggih nggih nyuwun pamit madhal pasilan. Kakang Prabu Karna. Nuwun mampun Nyai sagedhakan menika paripaksa kula mboten tumut-tumut. Ke menapa? Amargi moho yang nggih kula badhe kepareng tumandang. Liripun kados pundi? Misanggene menika anak kula lan Kurawa menika paduka menika ugi sembahan kula. Pundi anggenipun badhe kula mbebantu? Menang kula bantu paduka Yai Prabu ateges kula menika sinengga tiyang sepuh ing boten saged tresna kaliyan maju kula piyambak. Nanging menawi kula bantu dhateng pun Wisanggeni, lajeng wonten pun dikesaganipun Narpati Basukarna mila. Nuwun mampun ten mawi sagedhakan menika kula lereh kemawon boten badhe tumut-tumut. Nggih, kula sepanggaken. Mboten dados mlopo nanging Bapak Durna. Wonten dawuh, Ger. Kula suwun paduka sampun ngiklasaken para sata Kurawa. Nak-nak nggih. Kula atri damel srana nyinggiraken Wisanggeni. Oh nggih, nggih. Bantu kalian bopo menembahan marik maninten. Oh nggih, nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan. Ngatos-atos sampun kados lari alit. Paman Arya, wonten dawuh. Bubarno kang padha sepo ingsun kundur ngedhatun. Kawula nopon par madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik paman kula sejenar. Thank you.
bubar maut ora iso dikukuk kabeh padha sarang tunjang rebut ujung wedi karo kridaning Raden Antasena. Raden Antasena, ayo iki Begawan Manik-maning tentang di ngono legane atiku. Amuk Slamrata Jayamrata. Ndi wong kula ora ana sing wani nandingi kridhane Antasena. Ora menake negara Ngastina. Kelakon tak amuk legane nganti kudamu dadi reca awakmu kowe. Waduh kakang Antasena, orang ngerti sangkan paraning bilai kowe didamu karo Begawan Manik-maning ten nganti wujud reca kaya mengkene. Awakmu saling wujud dadi watu kaya ngene. Ya upama aku tak tandingi mesti ora urung bakal tanpa beda kaya sing mbok lakoni kakang. Sumene ana ing maman kene tak goleke srana supaya aku iso mateni Begawan Manik-maning ten kakang Antasena. Adimu kuwi mung kakean gunem tanpa guna. Bebasan kakean gludhug nanging ora sida udan. Anggepe sajae kaya yak-yak loli bakal njaluk negara Ngastina tinemune bareng kakange wujud reca. Tinggal glanggang colong mlayu ayo wis anggene karo mlayu tekan ngendi tak oyak legane atiku. Suwijining Brahmana sapa? Nakon karo aku Begawan Manik-maninten. Kowe sapa, Raden? Takon karo aku Raden Janaka. Raden Janaka? Iya. Nuwun jumbata lakumu. Liwat papan kene sajak kesusu nggon mulumaku mremban. Apa ing dadi wigatine? Raden, ngerti ya. Aku mbujung kelawan beburonku ora ana kidang menjangan liwat papan kene. Ora ana kidang menjangan sing tak buru dudu satu kewan nanging wujuding menungso. Sapa ingkang mbok bujuk? Ora lek jawab amung Raden Wisanggeni ingkang Usmani bakal njabel negara Ngastina. Ayo kowe aja dadi palanging Resi Manik-maninten Wisanggeni tak cekel bakal lak ngutumbal ning negara Ngastina Raden. Maning jajalan apa kowe ora kulak pawarto adol pangrungu yen to Wisanggeni kuwi atmajaku. Wisanggeni kuwi anakku lanang. Yen kowe ngami-ami lawan Wisanggeni. Ayo sirenakno dhisik bapakne. Lho. Kowe bapakne Wisanggeni dasar para nyata. Mula aku wajib mbilani lawan anakku. Yen mancen kowe bakal mbilani karo anakmu ayo. Kowe ngejak apa Janaka mara maju tak untapke nyawamu kowe Begawan Manik-maninten. Ayo sing mayitno ngati-ati.
ora beda karo Raden Antasena. Kowe tak damu dadi reca awakmu. Ayo sambat legane atiku. Lho ora pangling lah kok dadi ponakawanmu padha mlayu mrene getak mbuh tibane ponakawan. Ponakanan Janaka, kowe dadi reja ning tengahing alas. Muga-muga dadi pepasre ning alas kene ngoyak karo anakmu Wisanggeni. Ya mbung aku ya ngetutke kowe mlayu banter banget kok Mir. Kulo ya ngetutke bapak mlayu kok bengak-bengok darane kena ngopo kulo dereng sempat karo ndoro. Wis digetak ana pendhita getak kulo kontal. Daramu kesonjo mboyo. Mbok kena ngopo lah kok dadi awake wujud watu. Dadi reca kaya ngono kae. Nggih Pak. Iki awake dhewe tiba neng alas. Monggo alase sajae kok durung tau diambah menungso. Ya mong aku kok bingung. Jroning aku tiba ning alas nyawang karo jroning guwa iki kok guwa kok ana padang trawangan kaya ngene. Guwane padang terus, heeh, engko gek ning menungsane. Engko gek do tingku terang kicik ora. Ana dalam gua terang gawe kak cakepan apa sini bajing luncat dicek wae Mir dicek wae dilehi apa sing marahi padang ning jero gua kuwi engko ndak marahi ya nek menungso nek udu iso lho jimat sing murup ning jero gua malah awak dhewe bejo coba tak tontone kaya ngopo to garing. Jute sandangan nggih Pak. Sandangan sing disinggahke ning jero guwa, sandangan kok gumebyar kaya ngene iki. Sapa sing wani nganggo? Wah, kula ora wani. Nek nganti malati barang malah cilaka. Petruk wani ora nganggo sandangan iki, mboten Pak. Mun golek sing duwe malah kula ditira maling, malah cilaka. Bagong wani ora? Wani, aku kulino kok nganggo sandangane wong. Sandangan anggone rasa kuatir. Wani nanggung perkarane. Wani. Ayo kowe tanggung jawab, Mir. Kowe akon kok njur muni wani nanggung perkarane. Kowe ya nanggung, kowe iki wis dawuh tok njur arep lepas tangan. Nek wani sandangan iki dienggo kowe wujud apa? Oke. Ning kowe sing ngakon lho iki aku sing ngakon. Aku melu tanggung jawab aja kuwi. Thank you.
aja. Weh. Kowe ngrasake apa, Gong? Apik. Apik piye? Iki kok tanganku dadi papat iki piye? Ora tenan to aku wis mbedhek. Sandangan kok mawa cahya digrayang kok panas. Mulane jebul sandangan ora sandangan baik-baik. Ning pancen sandangan sing eneng dayane bareng tok nggo kok kowe wujud Bathara Guru Bagong. Ngilaing apa cah kowe ora? Bathara Guru ireng gleleng iki nang aku. Kakang Semang, Semar kok Semang. Kakang Semar, Bathara Guru apa? Ulun kok dadi mapan ana ing kene, Kakang? Kowe nyandang kaya ngono kuwi suaramu sing alus. Niki sampun alus, Kakang. Kemarang kula minggah wonten ing kayangan, Kakang. Cayar jeblok sirahe kowe. Wani munggah ning kayangan bareng karepe Gong, kowe iki ora sembrono lho. Bathara Guru ninggal sandangan ning alas ki mesti dheweke ning jagat. Hah, nek kowe arep munggah ning kayangan, munggah kancane, Kakang. Lho. Munggah dhewe. Wis resiko. Nang nganti mengko teng mriku kula ketemu Bathara Narada malah takoni werna-werna gek suarane kaya ngene Bathara Guru kok suarane serak-serak basah. Ora mungkin to. Takutke aja kuwatir. Kakangmu Petruk karo Garing ya ngetutke. Kowe rasane ndi-ndi kowe lungguh ning kayangan sak tekane Bathara Guru engko le padha arep njaluk sandangan. Mergo nek guru ninggal sandangan ning alas ki mesti Bathara Guru duwe gawe ning jagat. Mekaten, Kakang. Iya. Oke. Ra ngaku oke. Menawi tetelo mekaten Kakang Semar. Kula badhe bidal wonten ing kayangan nanging Kakang kedah ngetutke kalih kula. Numpak angkutan sak belakang kula, Kakang. Wis mulai nrocos cangkeme cah. Mulai glelenge ra jama-jama. Mekaten nggih Kakang, Nala Gareng nderek ulun. Nala Gareng nderek ulun. Ora caturan. Wah, tak lebokke Kawah Candra Dimuka. Kowe iki ngapa, Ewer? Kae tratapan semeneng kusawung kok kantil mudhar kowe. Petra dalem pukulun. Nah, timbali pukulun kudu ngono kuwi. Petra dalem nderek ulun. Inggih, pukulun monggo kula diraken. Semar, apa? Ayo, Mar. Iki aku le mabur piye, Mar? Aku rum pesen tiket, Kakang Semar. Mabur ya mengkari mabur. Niate mabur sandangane Bathara Guru kuwi didaya. Kowe niat mabur mesti bakal mabur. Siap. Ayo Kakang Semar, kita lan ulun munggah ana ing kayangan Suralaya. Ulun lenggah dampar ana ing Sela. Apa jenenge? Sela Pamiyoro. Kuwi Mogiri kowe. Kowe nek lenggah ning Sela Pamiyoro, Pamiyoro sing sebo ming Tusia. Sela Kandhawarubinang. Apa kok Sela Kandhawarubinang? Kandhawarubinang ora nganggo M. Mbok lagi M, Mbok? Heeh. Sela Kandhawarubinang. Ana bali RK. Bali Martiu Kundo Manik. Bali Martiu Kundo Manik. Ayo latutke men kapok Bathara Guru. Mekaten Kakang Semar. Monggo bidal dinten menika, Kakang. Mengendalikan mabure kok gedabikan ora karo-karuan. Ayo Mer, piye kok ora gak nututi? Iya aku kok nututi mengono Kakang. Wedian ono buta gede banget Kakang.
Emang butuh barang dililing. Ayo nolok garing, monggo Pak kula dherekaken. Kandir harjo sak prapto kita nggil yuk kaki menang tang sapi nang ngane kawi dadan nirik sambi kalau suanku aku ngatur ke bektiku katur yuk kaki yuk lun tombo agar yuk bombong tias ulun nurani wak pangis tulun tanpa nono dak gegem dak diake jimat ono wigat yopo dini jeneng kita suan mongko tanpo ulun timbali moro diake matulo kekilapan opo kaki menang nyumurupi marang mubah musik ing jagat lewe legetaning atiku mesti newai kaki menang musuhuningo nanging sabab opo teko kaki menang datak dangu lawan suaning wisang geni iya lamung toko yang mengguning yang dadi atur kita ulun bakal batang opo yang dadi kekarapan kita sayuti kita bakal jabel negoro ngestino bakal kita pisung-sung ake lawan poro pandowo wisang geni lamun tumrap jeneng kita mau pakarti ingkang bener nanging bener tumrap pribadi kita durung karuan bener tumrap ing bebrayan luwe-luwe durung karuan bener tumrap ing para jawata sabab ngerti yo bali ning negara Ngastina mau pancen kudu nganggo kodrating jagat ing musbah ora bisa dibusek maneh ya kuwi ingkang winastan Barata Yudha Jaya Binangun katondo bali ning negara Ngastina marang panguwasaning para Pandhawa. Mula lamun kita bakal jabel negara Ngastina sayekti upama itungan saka panjenengan ulun mbuyang nganti telung kedheping paningal. Ngastina wis bali marang panguwasaning para Pandhawa. Nanging kabeh mau sayekti bakal gawe wiranging para Jawata sebab kodrat ing Ngastina wis dening para dewa ora bakal lumaku lan ora kelakon. Mula kang sangka kuwi sanggeni apa ingkang kita tindakake sayekti kuwi kabeh mau luput tumraping bebrayan gedhe sartane tumraping para Jawata tumraping bebrayan gedhe luputku krana kita bakal miradati kelawan kodrating jagat sabab Bratayuda kuwi dudu perang ampiak awur-awur nanging perang suci perang luaring punaki sapa ingkang utang bakal nyaur sapa ing milih bakal balekake sarta ana ing kono katondo bakal kisasing angkara murka ingkang gumlarune jagat lamun kita njaluk bali negara Ngastina mongko tanpa lumadi perang gedhe ateges kita bakal ngrembakake tukuling angkara murka ana ing jagat raya iki pundene ingkang kaping pindho kita bakal gawe wiranging para Jawata sayekti uruhanira lamun Bratayuda Gusti nulis dening para dewa nadyan ingkang padha nglakoni durung linairake ana ing jagat Pandhawa Kurawa durung linairake ana ing donya Bratayuda wis sinerat dening para dewa wis tinadhang dening para Jawata mengkono kaki iya ya nanging pancen kaya mengkono pilarana besok aku jroning Bratayuda kudu melu minangka dadi senopati mungsa wong tuaku para sata Kurawa misanggeni apa ingkang wis sinerat dening para Jawata saya timburak mbuyakena diwiradati lan apa ingkang dadi gayuhan kita saya timbuyak lakon lho ora lakon piye kaki
gun kita adreng kepingin melu broto yudo saya itu ora dikeparengake dening panguwasaning Baladewa ngerti yo lamun kita melu broto yudo kang mangkono broto yudo ora bakal kelakon miturut rampat dan ingin mesti nulis dening Baladewa bebasan broto yudo mengko mongkari telung kedeping paningal wae Kurawa wis udes kales tanpa sisa lamun kita melu jroning broto yudo mula kita ora diwenangake melu perangan broto yudo sabab broto yudo kuwi wis sinur sinerat dening para jawata lakune wis tinulis dening para dewa mengkono kaki iya nanging kita aja cilik ati sayote kita nadyan ora melu broto yudo nanging tetep mbantu marang wong atuwa kita para pandhawa srana kita urip ning alam padhang kelawan kadang kita antasena sayekti cinadhang kudu mangrurah satru murka diwaning panggodha pangrencana ya kuwi Pandya Betari Durga lan Bathara Kala dadi kewajiban kita kudu nyirnakake marang Betari Durga lan Bathara Kala sebab yen to jroning Bratayuda Betari Durga lan Bathara Kala isih ngramyang ana ing jagat sayekti kat wong atuwa kita para Pandhawa boya bakal bisa unggul lan para Sata Kurawa wisanggeni kudu mengkono kewajibanku aku nyuwun pitutuh kaki wenang kita bakal ulun paringi pusaka kang aran Gada Inten sayekti bakal kinaryo pusaka nggon kita besok bakal mangrurah satru murka ya kuwi Bathari Durga lan Bathara Kala mengkono kaki ya mula kaki tampan lan kebat kita bali ning jagat rampung ana jagoning Kurawa ing ngaran Manik Marinten sarana kekuatane Gada Inten sawise iku Gada Inten mung bisa kita gunake sepisan nggon kita mangrurah Bathari Durga lan Bathara Kala ya kaki menang ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan aku nyuwun pailah bali marang jagat surti ing ati-ati ulun paring wujuding Gada Inten wisanggeni aku guna manake akeh kakang ngentosin abisa midhangetake perintah diaturku nang aku duwe daya kekuatan Gada Inten kakang ngentosin tak grayang muga-muga waliyo nirmala tumajati jatuh mamulya ya kakang wis menehi obat karo aku iso waliyo nirmala tumajati dadi mulya terus karemu piye Kang perkara njaluk negara dicepet semene dhisik ning wigati aku tak ketemu karo Manik Maninten ora lega rasane nganti kene aku pengin ngerti sapa to sejatine Manik Maninten sing ati-atine kowe bali ning kasatriyan Kang yo
Janaka barang dadi korban. Monggo ora ngerti kentang ki muni nglakon ya. Bapa Janaka tak grayang daya kekuatan godha inten muga-muga waluya nirmala majati ya Bapa. Apa Bapa? Sapa yang ngemaluyakake kelawan kahananku? Aku. Nggih, saya kene bapakmu tekan kene diutus dening pepundhenmu, awakmu Darma Kusuma supaya ngelekake marang sira kula Wisanggeni. Ing Wiswani bakal jabel negara Ngastina. Bapa Janaka, anakku lanang piye? Satemene aku wis wangsane kaki wenang. Niatku bakal bugat nesaning kaki wenang dene nggonku bakal njabel negara ora dikeparengake jalaran Ngastina ana jago. Mongko jagone Dedaya ya Wisanggeni. Dawing kaki wenang aku ora dikeparengake njabel negara. Sesuk mangsa kala aku duwe wektu dhewe kinarya labuh marang para Pandhawa mengko nggih. Lah saiki anakku lanang arep menyang endi? Bapa Janaka tak aturi kundur marang negara Ngamarta. Aku arep goleki jagoning wong Ngastina, kudu tak sirnake Bapa. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya nggih. Kowe ndadak playon mung perkara ngadepi karo Manik Maninten. Kowe ndadak nglungani peperangan. Ora jeneng aku licik. Yen aku licik kuwi aku ora bakal bali meneh marang peperangan ning sawangen Mremban. Aku tekan kene pengen wigati kepengin merpeki kawan kowe. Ayo. Kowe ngejak apa karo Wisanggeni? Ayo taunono windonono. Ora bakal wegah aku tanding karo Wisanggeni. Kowe iso ngalake Begawan Manik Maninten. Kelakon bumi langit tangkep semono go kowe iso ngalake Wisanggeni sasat iso njoro langit kowe adamu dadi reca kena daya kekuatane godha inten lebur tumpur tanpa dadi kowe. Guru iya nggih lah kok dadi mung badan sukma mergo ulun mimba pandhita sumrupa Wisanggeni kedarang-darang ulun mimba pandhita sayekti mung kepengin menggak kelawan kekarepan kita Bruhanarina nggih lamun kita kepengin jabel negara mongko wis kita niati sayekti Ngastina bakal bari marang panguwasaning para Pandhawa kanthi kaya mengkono kita bakal mirang-mirangke para Jawata. Kita bakal miradati kodrating jagat ingkang sayekti Jawata bakal kalingseman yen to nganti mbok terusake nggon kita jabel negara Ngastina. Mula kang sungkaku Wisanggeni nganti tak rewangi dadi brahmana ingkang sayekti mung kepengin mambengi kelawan kekarepan kita. Kaki Guru, Wisanggeni kepiye? Aku wis entuk dawing kaki wenang nggonku munggah ning kayiwangan. Yen to sejatine sesuk mangsa kala aku duwe wektu dhewe nggone bakal labuh lan para Pandhawa. Mula bab iki aku trimo. Aku ora bakal njabel negara Ngastina sebab baline Ngastina wis ana lelakone dhewe besok. Yo kanthi cara mengkono kulo. Jagat iki bakal padhang, para dewa bakal tentrem mergo ora ana muga nira. Nggone ora kepengin njabel negara Ngastina. Kaki Guru yo. Kanthi kaya mengkono kulo kita bali marang kasatriyan Dursila Geni. Ulun bakal mendhet busana lan bali marang kayiwangan.
ning tak jaluk aja mbok terusake nggonmu jabel negara. Yo Kaki Guru, aku terima, aku tak bali, aku nyuwun pamit lan nyuwun pangapura. Yo Kaki Guru, sing hati-hati aja kaya bocah. Nyunggahke busana kaselak dadi pengantuan tuning Kakang Narada. Ya Kakang Kanika Putra, nganti aku lunga saka kayiwangan mungko tanpa pamit tak jupuke busana bakal lulun agem lan bali marang kayiwangan Suralaya. Ana wujuding busana mesti wae neng sing nyolong lawan busanaku. Ya yen to nganti mung dicolong titah sewantah, nah yen to nganti diagem munggah ning kayangan apa ora jeneng geger kayangan Suralaya. Kakang Rodo, Kakang Kanika Putra kula ingkang sowan. Kakang Rodo, kencang lalu dayang pak pak pong pak pak pong buk bolong kali jodhe sama singgawi. Kakang Semar kok wonten mriki? Tilik kayangan Adi Guru sampun dangu angin paduka nilar dateng kayuangan tetelo rawuh wonten ing kayang kok nganti dateng Kakang Semar kok gantosipun menapa di? Kok kendel kemawon? Ngilahen. Awi gendam. Awi geno. Awi geno Mastu Purnama Sideng. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Di Guru, wilujeng pangestunipun Kakang. Sehat walafiat. Kakang Rodo samya manggih widodo. Ya wadi-wadi. Kula wonten dhawuh. Bardahar apa ya Adi Guru kok suarane serak-serak kaya ngono? Kula piyambak mboten mangertos. Umumipun dewa menika daranipun Pelemertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Sajaipun pulun Bathara Guru mandhap wonten ing jagat sampun kelebetan bakmi seafood. Mila ndadosaken serak. Ya mau dipati aja clometan. Ulun ora doyan bakmi siput. Kakang Rodo, kadiparang Kakang. Kayangan Suralaya ora nggih, ayem-ayem mawon to Kakang. Ta iki pangestri Mradi Pramidi Bale Guru sak. Lamunipun panjenengan jengkar menika sedaya manggih widodo. Lho. Sinten ingkang mantun dados raman? Lho. Dados raman dos pundi? Manggih widodo. Widodo sampun kecepeng ngono dhe. Widodo menika wilujeng ning Sambikala. Mekaten Kakang Rodo, inggih.
widadari widadari mboten wonten ingkang meteng mboten. Lah iki kok sajake kok kaya beda ya diguru kok omongane kaya Kakang Semar iki jane sapa? Oh iki dewa kok ora wasis. Oh iki dewa kok ora waskita paningalmu. Nek kowe waskita mestine ngerti iki sapa? Kakang Semar, Kakang Ismanto, Ismaya. Kakang Ismaya aja diblakake Kakang. Ampun dipun blakaken. Mangke mindhak mboten prayoga kedadosanipun Kakang. Sampun kajengipun. Kakang Rada punapi iki? Wiwit dinten menika dipun kempalaken sanggane para dewa, para dewi, para jawata, para jawati. Para widodara, widodari, para sedaya kemawon Kakang. Nggih. Maringipun wonten rapat ageng-agengan. Rapat menapa? Menghadapi teknologi maju ingkang badhe dateng wonten ing kayuwangan milenial menika mergi menapa Kakang? Menawi sampun kula berpikir ingkang langkung hormatis sajaipun perkawis mboten perkawis ingkang bae-bae. Mboten dangu malih kayangan badhe kadatengan mangsa Kakang. Lho, mangsa saking pundi? Mangsa saking pundi nggih? Kula dereng ngertos Kakang. Lah kok panjenengan saged paring panandikan? Pokokipun kayangan badhe kedatengan titah Pujanggara. Ingkang badhe damel ribet kayangan Suralaya. Ah, menika kok ngendika kok ngawur lho, ora menika saestu Kakang. Taipun. Loh, menika kok Adi Pramesti Bathara Guru mongko kanthi badan sukma kados mekaten, Kakang Rada kasinggihan. Lah menika sinten, Di? Menika sinten ingkang dados lenggah jampar wonten ing Sela Kanda Waru Binangun? Kakang Semar sampun mirang-mirangaken dhateng kula, Kakang, kok inggih sampun. Kula mandhap wonten ing jagat menika mboten damel wisuna, nanging menggak kekarepanipun wisanggeni. Anggenipun badhe anjabel negari Ngastina. Menawi wisanggeni mboten kula penggak tanpa wisanggeni badhe miradhati kodrating jagat satemapura dewa badhe kewirangan Kakang sampun kados mekaten Kakang. Bathara Guru Pasu ayo saling saling. Oh ngilahe dengkulmu melacak iki. Bagang lah iki mau. Ayo saura-urane ra ketang sedhela. Bagong ki iso dadi Bathara Guru. Kakang Semar Busana. Kaya apa tak klumbrukne ning dhuwur meja. Nggih ngestaken dawuh. Kakang Ismaya. Piye? Sak mangke kula sampun kasembadan menggak dateng pun wisanggeni. Namung Kakang Semar kula aturi tedhak wonten ing Madyapada. Matur dhateng para Pandhawa paring pangandikan bilih wisanggeni sampun wangsul dhateng Drepsila geni lan sampun anduwa dhateng pikajenganipun anipun nyuwun negari Ngastina. Iya ngestoke dawuh guru. Sing gedhe pangapuramu sandhangmu tak jilih sawetara. Ya ming tak slametke aja nganti dicolong wong sing kurang tanggung jawab. Bagong ayo mudhun ning jagat. Thank you.
Kakang. Kula tak crita sawetawis. Nderekaken Ndoro Janaka niatipun ngemuntaken Ndoro Wisanggeni. Anggenipun jabel negari Ngastina. Mengkono malah karo Werkudara iki sayekti bakal budhal marang negara Ngastina. Nyelekake wong Wisanggeni. Ndoro Wisanggeni pun kundur teng Drusila Geni. Pun sowan Sang Hyang Pikulun Bathara Wenang pun pikantuk pangandikan dening saking Hyang Pikulun Bathara Padha Wenang. Menawi napa sing dilapone Ndoro Wisanggeni menika, menika mangke tundhonipun boten sae. Syukur bagi Ndoro Wisanggeni sampun nemut. Ngantos Bathara Guru mandhap wonten ing jagat Mimba Brahmana ingkang wigati namung mambeng keparengipun Ndoro Wisanggeni. Niatipun Ndoro Wisanggeni alipun jabel negari menika namung kepengin misungsungaken dharma bekti dhateng tiyang sepuh. Ning pancen boten tari, taren kalih piyai sepuh wekasan. Tumrapipun Ndoro Wisanggeni bener ning nuwun sewu tumraping kadiwatan boten leres. Iya. Lah saiki Wisanggeni wis bali marang kasatriyan sampun pun emut dhateng lelampahan. Lan sampun paring pangandikan bilih Ndoro Wisanggeni bincang panci gadah kewajiban piyambak. Kali Ndoro Antaséna inggih menika mangrurah satru murka Bathari Durga kalihan Bathara Kala. Lan sampun pikantuk daya timbul kekuatan saking Sang Hyang Asepana. Mengkono Kakang Semar nggih. Lah sateruse Ndoro Werkudara didhawuhi supaya ngresik jagat saisine. Niki wau mbok menawi wonten tantrimanipun para sata Kurawa semangga Ndoro Werkudara. Wah, iya Semar resikane. Wisanggeni sing gawe isin. Endi menungsane lak janture nang Negara Ngastina. Wah. Langkaono batange Werkudara. Tiba papanmu dewi-dewi sono sampun boten wonten ing ngarempit sedaya pinanggi wilujeng. Mugi-mugi sak pengker kula mriki pinaringan ayem tentrem. Semantun ugi kula sak kanca pinaringan ayem tentrem. Nirbaya nirwikara Durga mendhak kala sirna nggih den.